dengan sedaya nek bapak nih Islam, ibu ya Islam, lahir pun ditung Islam senajan dereng maos syahadah. Mula Kanjeng Nabi kalian para ulama jelasaken. Bilih anggenipun kula jenengan sedaya niku nindakaken agama niki pangkate enten 3. Pangkate enten pinten? Pangkate niku enten 3. Insyaallah nek 3 niki kula jenengan lampahi. Benjang kula jenengan sedaya pasida dipun terke kalian anak bojo lan keluarga. Senajan tasih gesang niku nangis. Allah mbah, wingi doyan bubur kok saiki ra doyan. Ora doyan lumpur. Mangke teng mriku ditakoni telung perkara kali malaikat. Pertama, man rabbuka. Artosé napa? Sapa pangeranmu? Terus jenengan jawab pangeran Diponegoro ngoten. Ditangleti kali malaikat, sapa pangeranmu? Dijawab, Allahu Rabbi. Allah niku pangeran kula. Man nabiyuka, sapa nabimu? Jawabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabine kula. Ingkang nomor 3, madinuka, napa agamamu? Jawabe Islam agamaku. Niki kula jenengan sedaya sak mangke niku nek wonten alam kubur niku saged jawab telung perkara niki, insyaallah slamet. Wah nek ngono tak catet wae. Sesuk tak pesen karo anak utuku. Besok nek aku dikubur, tulung catetan iki selempitno. Nah, nek malaikat ki takon ya toh, tak buka. Niku bayangan kula jenengan sedaya, emang niki ujian ning sekolahan sing iso buka. Mboten saged. Sing dadosaken kula jenengan sedaya pinter mboten. Napa niki? Boten lesan. Ning sing dadosaken kula jenengan sedaya saged jawab inggih menika amal-amal nalika wonten alam dunya.